Ki Lurah Bagong kok malah pepalangi lampahipun ing abdipun Anoman. Iki jenengku gumantung karo kowe lho, Man. Tegesipun kados pundi? Nek nganti kowe kalah karo Kurawa, wah isin, asli aku isin. Wis ora mung DC karo kawula sak Karang Kadempel ning Petruk iki arep ketoke ngewangi awake dhewe ning kae nganu kae. Glenak-glenik ning mendem sesuatu Petruk kae. Nek nganti kowe kalah aku melu wirang, bapak melu isin. Menapa wonten critanipun Anoman menika menawi Bandayuda kawon? Ki Lurah Bagong prisa piyambak? Panjenengan kemutan duk nalika kula kanthi ngupaya Rekyan Warasinta wonten negari Ngalengka diraja. Kemutan kula mboten. Ha iya, sing melu meng aku Petruk Gareng kok. Inggih. Kowe goleki Ndara Sinta nganti ketemu, bareng wis ketemu kowe ngamuk ning Taman Soka. Buta pirang-pirang tok pateni. Ning enten-entane ana sing ngalahke kowe. Sinten? Raden Indrajit, ha ta? Kowe dipanah nganggo Kyai Nagapasa. Terus tanganmu kaya kerante kowe diobong, ha bareng diobong kowe Triwikrama. Dadi gedhe Ngalengka tok obong. Inggih. Ngalengka kobong Prabu Dasamuka bingung terus gempur Gunung Manik Maninten dadekke negara meneh jenenge negara Ngalengka Diraja. Inggih Ki Lurah. Dasamuka ya kelangan negara merga tok obong. Inggih. Aku sing biyantu karo kowe jaman semono. Inggih. Aku kelingan tau tok kei kathok. Inggih. Kathok munyuk ki bolongane 3. Sikile 2 buntut 1. Bareng tak nggo ki mburi isis. Bareng tak walik ki iso pas to. Pas piye? Wes kowe ki akhimu ki ora cerdas. Kathok kethek iki nek dienggo ki nang bokong isis wong bolongane ra kanggo. Bareng tak walik iso pas wangun kae. Kaya kathok olahraga. Kaya kathok olahraga dengkulmu mlocot ora. Ki Lurah Bagong kula terus minggah Kurawa ing badhe mapakaken. Ngati-ati ya, Man. Panjenengan sampun ngantos tebih-tebih kalian kula. Mangke mindhake dinten panjenengan tinggal gelanggang colong mlayu. Aja kuwatir, aku sing rembugan, kowe sing jotosan. Lho nggih, ngestaken dawuh Ki Lurah. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe glarira wang-wang. Iki Bagong, iki Sengkuni. Gus. Aku ki patih kok ora basa. Oh iya ning lali aku. Rekyana patih Sengkuni. Iya. Ayo endi Durna? Aja ndelik. Rumangsane wani arep gawe geger Karang Kadempel. Wis jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ngemping lara gege pati sumuk nyawane keparat.
Apa dumeh kowe ngetokke para sata Kurawa senggone aku wedi karo sampean. Ora. Kowe merga nggawa munyuk putih sing aran Anoman kuwi. Pancen kepara nyata. Iki algojoku. Iki sing arep ngrampungi Kurawa. Ya nek pancen kowe wani tenan karo Kurawa, aja nyuwun bantuane sapa-sapa. Aja njaluk bantuane sapa-sapa ning Kurawa tandangana. Genah modar aku. Aku ki ora goblok kene. Aku ki wong pinter, biyen disekolahke. Aku mung arep apusi ayo, nek kowe wani karo para sata Kurawa, tandangana Kurawa. Modar tenan aku. Kurawa 100 aku ijene. Mula aku njaluk bantuane Anoman. Nek Kurawa ana sing iso ngalahke Anoman, aku meguru karo Kurawa 20 taun. Kurawa ora bakal wedi karo wujuding munyuk. Malah sisan gawe nodi marang kondange Anoman kaya ngapa kepinteran lan keprigelane Anoman. Man, wonten dawuh. Wis dadi. Oh nggih. Mengkari nandangi. Lho nggih, ngestaken dawuh kula atur seminggah. Kowe ketoke arep dientuke Kartomarma. Ingkang pingking menika naminipun sinten? Kartomarma. Oh. Kuwi jago perang ning kalahan. Oh iya. Kula ora sak wedi. Wis ta, ora dalang Yojo, ora dalang Banyumas, ora ana sing menangke Kartomarma. Oh ngaten. Mesti yakin kowe menang. Ma kowe dikias dikilani dadamu keparat Bagong. Keparat ngopo? Keparat ngopo? Arep ngopo kowe? Ayo wani karo aku, tinggil karo Anoman. Wis saiki ngene wae ni. Kartomarma mungsuh Anoman yo, kowe karo aku golek nggon sing jembar gelut karo aku. Aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora ana masalah karo kowe sing duwe masalah Durna, Kakang Penemban Durna. Kowe padune ya jirah. Wis kowe minggat, aku minggat. Ayo, Man. Inggih. Ora linggo ngisor ngono kuwi, Senopati. Oh. Medantang. Wis ngene iki. Wis lah iki ra lunga-lunga. Iya. Kon lunga ngayale ra jam-jam. Iki ngene, yo. Wis. Oh, imbang iki ketoke. Aku ora wedi banget. Ora, aja omong kok iki. Wis ngene iki. Kartomarma. Ono baran. Kowe mbelani Begawan Durna, dasar kepara nyata. Anoman, ora minggat iki merkane patimu. Krakon legandang dening aku. Ndel tut tung tut tung tut. Ayo. Do meneng wae ora. Panjenengan kula terus seminggah malah diwayangke ora. Oh iya, Ding. Dalange udu aku e. Inggih. Iki apa bener pancen Anoman dasar para nyata. Mbelani Bagong tak katutke dosane. Ayo Kurawa ora bakal tinggal loncat kaning ati.
arep nendi? Arep nendi? Arep mulih. Arep mulih piye? Jale muncul kethek putih. Kok petluk? Kethek putih kesel, anane kethek ugleng. Gelem ora kowe? Aku nek muncul kowe wegah, Dluk, yakin sumpah. Aku wegah nek muncul kowe iki nek gelut tlocoh lucuh. Saniki ora tlocoh ora rusuh. Ayo. Sampeyan kebacut maju nek ditonton piyai sementen nek nganti ora temandang isin. Nek cara kula isin, Pangeran Pati kok mundur mlayu. Sing tak goleki munyuk putih, munyuke putih ora ana. Kesel. Wis perang ping pindho, saiki Petruk gentine. Aku nek muncul kowe emoh, nek emoh ora sah rene. Aku tak mulih, aja mulih, kancaku sapa? Kepiye ta iki? Njur kula mungsuhe sinten nek sampean mulih? Ora ketang ming sak ubengan gelut. Oke. Nek aku kan aku muni kapok langsung diculke lho. Ya. Soale kowe iki nek gelut tloco, kowe iki nek kelengan nguyuhi balang. Ya sakarepku kok. Ora ndek pusaka ya sakarepku. Leno pangendamu modal dening aku. Ayo, ketokno kasudebrianmu Ndara Durmagati. Wah, wedian. Weh, leno tenan aku modal kok ora tiba e. Hah? Kok ora tiba e? Aku tiba. Tiba men ketok gleleng aku. Ya, tiba. Canda. Oh, semplok. Ut. Pot. Ngene iki gelut iki. Ha iya. Seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki rasane kaya bunga. Oh. Tangi. Kebantelen. Aku lah bantel-bantel kok. Ha ketok kaya tenanan, kok tenanan dasmu. Ora kasar-kasar. Lah kowe iki awel e. Ora bantel-bantel ya wis sorry. Wah, ngono wae. Nyambut gawe opahe lah cepilo. Awake lolo. Wut. Wah. Meniki kurang banter ora? Ora pas wis pas. Hoi. Hoi. Wat. Iya. Oh. Wus. Kowe kok cang ngono barang ngopo kowe iki? Aku cengit aku nek kapucan ngono kuwi. Iki teknik e. Ya, mendelok model piye. Hot. Iya, uswit. Iya. Nah, rada ora sukses iki mau barene. Sit. Tangane Petruk wis elek kok. Wis tuwa. Ah iya. Nggo gaman, oke. Pangeran Pati kok gamane kaya ngono. Cak entuke. Oh iya. Aku nek ora golek sing mungsuhe ya. Oh. Wah, iki tamake Gunung Jugluk segala asat. Iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Hot. Wonten dawuh. Mungsuhmu ki satu kewan lah kok nganti kowe kalah arepa satu kewan ning mantan Senopati. Nek ajeng nyoba mang jajal. Aja seneng sok maido karo wong temandang karya. Loro tenan awakku lho. Swatama mbeto tombak pirang-pirang malah diajaran oman. Kula sumanggaken.
Durma Gati ya mundul. Mundur kok mundul. Sing cilat niku kula mawon. Karepku ya muni mundur ngono. Mundul man mung cuwe ora ana man. Sapa? Petluk. Lusuh tandange. Kaya nyilih grajine tukang blandong. Ajeng kula nggih gaman malah Petruk nyilih bendho. Glaji dicendhal, sila kula kepluk bendho bles. Modal. Terus mundul. Ngaso. Dur nun. Bagong duwe jago. Sinten? Kethek putih jenenge Anoman. Niku wong digdaya lho, Man. Niku ampuh niku satriya, kula tau maca sejarahe. Jebul ijik urip to. Terus maju kalahno Anoman Semar diboyong ning Astina. nggih. Ning nggih mingsak gaduk kula. Nek kira-kira kalah kula mundur. Wose nyambut gawe lho. Lho niki ngecaken Jawa. Endi? Ayo munyuk le. Wah, tenan iki. Waduh. Wedian ijik sentosa. Untune ijik komplit. Mongko munyuk tuwa. Sapa? Raden Dursasana. Pangeran Pati negara Ngastina. Weh, Anoman ya senggana. Wah. Menang kondang kalah ora wirang. Kaya apa aku sing tekaning pati, mara maju tak pecah siramu. Wah. Konangan Dursasana. Wah, ajar ngene iki wis. Ben sanggo gamelan, Mbok. Gelut nganggo gamelan ngenteni suwukan selak ketonyo modar. Perang yo ngene iki. Yo, modar kowe. Man, piye? Mang tonton, Man. Iya aku wis nonton gak usah apik tenan. Ngapa ya, Nyuk? Kok kaya starter iki mbrebet. Aku iki jenenge kaya aku iki wong sabar. Pecinta motor kuno. Kok saged ngaten? Heeh. Motor kuno iki di starter Senin, munine Selasa kan sabar. Kula ajeng nesu. Sebabe Kula diajar Raden Dursasana. nesu. Apa? Anoman kok kalah karo Dursasana iki lakone apa? Le nyawur iki mengko. Ning ngarepe piyayi nyawuri. Kula nek pun nesu nganten menika mboten nyawang sing teng ajeng kula sinten. Kuwi jane piye to Man kuwi? Aku melu kowe dit jangan Rama Wijaya tekan suprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi kula cobi. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyoke ngunake menungsa. Sotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngaten menika. terus digawake? Didamu. Nggih. Malah singsat. Sajahe cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngaten menika. Kok malah nembang. Ngaten mawon. Kersa mboten. Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap.
Kon ngapae? Menika saged beker. Pengin beker mboten? Kepengin mriyaya munyuk. Wah, jijike man. Mboten. Kula nika piyayi. Dilep. Aduh. Teng kelelere. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasah ditekuk ilate. Wah. Pun kok gayeng ya, Gong? Wah, iya. Kok iso e? Ah iso, cang gleleng e. Ora iso, carane piye le? Ilate dipuntir, ha? Carane piye? Ilate duntir. Ilat kok duntir? Kandhane kok. Ilate duntir. Lebokke anu bukaan botol. Ditarik kena duntir. Iso beker. Modar kowe ora iso beker. Teko munggah. Teko munggah. Teko munggah lho, Tru. Heeh. Ngene. Heeh, wis ngerti. Nek ngene karepmu lho. Nek mules aku ora tanggung jawab. Damu. Mosok dadak didamu. Engko nek didamu bali teko medun. Ini tak kei manis beker. Ya. Mangap. Kok mangap? Mau anoman ngono kuwi. Mangap. Ah. Waduh. Truk iki kebacot metu ae. Iki wis kebacot tak tokke Aji Jaya Kawijayan pembekeran. Ya. Raup iki. Wes. Dilek. Wis. Wis tenan. Wis tak alek. Ora ditoke lho. Ora. Ya ditamu. Gayang iki munyuke telu. Lho. Sapa wae anoman aku kowe. Wis cetha rame iki Kurawa bubar. Ha iya. Rono kabeh, Tru. Baleke ye, baleke sithik. Wis ra sida, Tru. Ra beker apa-apa. Kaya nganggo nganu biore. Pembersih muka. Wah, ya sak. Tak wangane ana Mak Petruk Bagong dorang ngewangi. Man, aja kuwatir, tak wangi, Man.
beker-beker. Aku iso merinding kabeh awakku. Oh, gila aku. Hei! Hei! Ponokawane dodik daya kabeh iso beker kabeh ingin aku ora mlayu meong woi kudus pengen kucing mana kok mlayu kucing mana dengkulmu melocot gugu karepe dhewe panos maning jajaran Sukertaning Bawana iblis lanat Anoman bubarake para sata Kurawa nungsang puyang numbuk bentus Gudel bingung plaining para sata Kurawa wedi karo Senggana. Anoman. Kowe pendhita, aku pendhita. Kowe brahmana, aku ya brahmana. Yen panjenengan kepengin nodi marang kekuwataning Begawan Durna. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi Kyai Cuntamane meguru karo kowe 20 taun Anoman? Semar. Aja mbok tutup-tutupi. Aja ngaling-aling karo Begawan Durna. Apa kira-kira jagat ki sing ampuh ming Anoman tok? Apa donya iki sing digaya ming sing jeneng Anoman? Yen pancen Senggana kuat nadhahi Kyai Cuntamane, aku meguru karo Anoman, Semar. Nuwun sewu, Penemban. Sing empun nggih empun, awi sakniki dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Ampun ngantos panjenengan pendhita ning kok gunggung dhateng mubal babaling kanepson menika mangke mboten prayogi. Aku ora marahi, ning sing marahi anakmu Bagong. Sing ngejokke Anoman. Bagong niku ora Ponokawan to, keladuk wani kurang geduga. Adat saben ling ngejak gojek sok keladuk nggih kaya sing mang lakoni niki wau. Mula kula sing njalukke pangapura, kula sing nyuwunke pangapunten kalih patrape anak-anak kula. Yen Begawan Durna ora dadi ngopo, nanging aku nanjihke marang kesaguhanmu piye? Ngono bakal ndak boyong marang negara Ngastina. Kowe gelem ya Semar supaya gawe bombong pegari anak Prabu Duryudana. Mban. Kula niki gelem diboyong teng pundi-pundi kula manut kula ora bakal selak. Waton sinten sing ajeng boyong Semar iso ngaturake utawa iso boyong katur teng ngarepe Semar Badranaya wujuding Sekar Tunjung Seta. Sinten sing iso ngaturake Sekar Tunjung Seta? Nggih niku sing ajeng kula eloni Penemban Durna. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Oh iya ta. Yen pancen kuwi dadi penjalukmu nadyan setemene Begawan Durna lagi ngerti iki ana wujudan kang aran Sekar Tunjung Seta lan ngerti sesebutan ingkang kaya mbok kandhakake kuwi mau. Ning tumrap Begawan Durna apa ingkang disebut dening menungsa kuwi mesti ning tukule ana ing jagat raya. Mula nadyan tekan lalane naga bakal tak goleki menyang endi dununge Sekar Tunjung Seta. Yen aku kelakon ngaturake Sekar Tunjung Seta, kelakon kowe tak boyong marang negara Ngastina. Momong sangga para sata Kurawa, kula mboten ajeng selak. Kula mboten ajeng kumbi lan kula mboten ajeng goro. Sekar Tunjung Seta tekan ngarepe Semar, kula melu sampeyan te negara Ngastina. Semar, aku njaluk pamit. Daya-daya ngupaya menyang endi dununge Sekar Tunjung Seta. Nggih, penembane ngatos-atos ya, Badranaya. Menapa kula ugi mboten benten kaya menapa sampun paduka dawuhaken ngran Begawan Durna. Anoman, aku wong tuwek. Mengko ndak didakwa mban cindhe mban ciladan. Kudu sak traju sak bobot. Aku ora arep pilih kasih. Matura ingkang tetela ngersaning Sila Prabu Rama Wijaya. Aku wis iso ngerteni lamun panjenengane wis ndungkap kelawan apa sing tak dadi karepku. Mekaten Lurah. Nanging ngaten kula nyuwun pamit. Samangke badhe munjuk atur sanipun Sang Prabu Rama Wijaya menggah menapa sampun paduka ngendikaken rerupa pepanggil saking Lurah Semar Badranaya. Iya, Anoman sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki ngestaken dawuh ki Lurah. Yai Semar. Nadyan capet-capet mangga wis midhanget sabdaning Kyai Semar nggih. Sampeyan ya ora bakal kula pilih kasih.
Kula mboten ajeng bancindhe sampeyan. Kabeh kula padha. Ya. Nah iya ana pandangan saka Kanjeng Prabu babagan percaya iki yen nganti Kanjeng Prabu Darmakusuma ora berpitados. Kula kanteni anak-anak kula nala Gareng Petruk Bagong supaya dadi seksi nek sampeyan pun tekan mriki lan napa sing mangendikake pun kula tampa. Mengkono Kyai. Nggih. Nala Gareng. Lho. Gong. Gong Gareng iki piye iki? Ora urusan. Men aku dipek kabeh kok. Nala Gareng kuwi piye? Kowe nderek Andara Garukaca ya Nala Gareng. Neng Ngamarta. Apa Petruk kuwi? Oke. Oh ya. Petruk ya melu. Nggih ngestaken dawuh. Bagong ya melu nggih. Monggo Gus kula dhekaken. Yen to pancen kaya mengkono Kyai Semar aku nyuwun pamit. Anak-anakmu ndak kanthi dadi seksi aturku marang Kanjeng Prabu Darmakusuma. Sembah kula kunjuk ndara-ndara Pandhawa nggih, Den. Iya, Kyai Semar. Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng. Petruk, non. Nala Gareng gonen maju kene. Tak aba-abane Aji Narantaka sirahe. Wis ae. Ngrekoso kowe malah ini. Arti aba-aba Aji Narantaka siramu kuwi lupute mari pecah. Kowe modar. Apa? Aduh. Ha piye lek iso mari piye? Noni mbok tuwa? Apa iso mari? Tambani apa? Hah? Yen kegono wek. Kyai Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Ndara. Iya, Kyai Semar. Niwang sukmana mangadi luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Yayi Gunawan sawise satata nggonira ngadhep ngarsaning pun Kakang kejaba wis prayoga nggonira ngabiyantara ngarsaning sun. Gunawan apa dene sira Yayi Narpati nggih wonten timbalaning adhawuh menapa Kanjeng Koko Prabu? Wonten dawuh menapa sinuwun? Ingkang sakawit ingsun duta kelawan Anoman supaya ngulari menyang endi lenggahing Kakang Nayantaka ya Kyai Semar Badranaya. Sabab wiwit Kyai Semar ninggal tlatah Hindi ya negara ing Pancawati. Satemah saka pangrasaning sun negara ing Pancawati kaya Kuncatan Yoni ilang memanone disababake Kuncatan kelawan Sang Pamung Agung. Mula banjur ingsun utusan kelawan Anoman ingkang tinanggenah supaya angupaya menyang endi dununging Kyai Nayantaka. Bebasan kaya ngenteni Sluming Palawa Gabus kumambanging Sela Kresna. Nggoning sunangantu marang sowaning senggana dina samengko wis katon ngabiyantara Yayi Gunawan. Kawula non nggih Koko Prabu. Menawi samangke sampun ngantos kedangon tumunten Raden Anoman katimbalana kados pundi menggah Purwamadya lan wusananipun anggenipun dipun utus dening Paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi lenggahing Kyai Nayantaka. Yayi Gunawan lungguh ingkang prayoga kula non ngestaken dawuh senggana wonten timbalan sinuwun sawise asu kang dadi napas sasat kang dadi riwe kejaba bagya sapraptanira Anoman ora susah dadak walang ati Durgama Sangga Runggi kang dadi atimu senggana maragake matura Purwamadya lan wusanane nggonira ingsun utus angupaya menyang endi lenggahing Kyai Nayantaka dioji semban kula. Jimat ngayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Sasampunipun Paduka paring dawuh bilih kula kedah ngupadi wonten pundi lenggahing Kyai Nayantaka. Jagat menika sampun tepung gelang kekalangan. Ewadene ingkang abdi dereng saged manggihaken tumunten tambuh-tambuh anggen kula ngupaya Kyai Nayantaka pikantuk wewarta bilih Kyai Semar mapan wonten ing tanah Jawi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Tumunten ingkang abdi daya-daya sowan ngabiyantara Kyai Nayantaka
sedaya sampun paduka ngendikaken sampun laturaken dhateng resanipun Kyai Semar Badranaya. Malah sampun tinampi dening Kakang Semar. Iwa semanten sinuwun. Wanter timbalanipun Kyai Nayantaka ingkang tinampi dhateng abdipun Anoman sinten kemawon saged amboyong Kyai Semar minangka dados pamomong wonten negaring Pancawati. Waton Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta diweji kagatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana kang aran Sekar Tunjung Seta nuwun kasinggihan mekaten Yai Lesmana kadangipun Kakang Yai Lesmana mara diage maju pun Kakang nedya manabda marang sira Yai kadangipun Kakang Yai Lesmana wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu sira Siadi wis midhanget apa kang dadi aturing Anoman mula Yai sepisan iki labeta lawan pun Kakang leganana penggaling kadangmu ing Pancawati Siadi ndak utus kaya ngulari menyang endi lenggaing Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira kundur marang Projeng Pancawati lamun ora ndotong-ndotong boyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kaliyan ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan surtiting ati-ati duga-duga digawa Yayi gedhe pangarep-areping pun Kakang Siadi kasembadan boyong Sekar Tunjung Seta dilarono nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Yayi Gunawan wonten timbalan Yai Narapati wonten dawuh ingsun nyumurupi lakuning kadang ingsun Nyai Lesmana penggalingsun melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang ora mentala lamun to ingsun nglilakake budaling kadangku Lesmana ngupaya Sekar Tunjung Seta kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi negara ingsun pasrahke marang sira Yayi Gunawan apa dene Yai Narapati ingsun bakal ngodolakon ing kadang ingsun kundur paduka bencang menapa ora susah sira takon babagan kunduring nata ing Pancawati yen wis paripurna pakaryan ingsun tumuli bakal kundur marang Projeng Pancawati namung sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka namung sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Anoman wonten timbalan derekno tindak ingsun sewawi diweji kula dherekaken ayo Senggana aja nganti ado-ado lawan tindak ing nata ing Pancawati Anoman